Rasat aduh. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon jotosi aku Kurawa. Muni ora. Ngang-ngang-ngang-ngaku. Rumangsane padha kira. Ya ora, Mbah. Ngoto, Mbah. Kula mengentuk dawuh saka Durna. Kowe didhawuh ora, Pakdi? Aku dikon. Dikon karo paman Pati Sengkuni cici traksi kowe mateni ana Antasena. Nek kowe mateni Antasena, kowe Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan ki wis tuwa lho. Oh pangan codot mudar. Halo. Arep wujude kaya ngene ning Pak Deku iki sing paling tak tresnani di antara soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mung suwe anake dhewe malah ora gelem jotos iki malah wong apik. Mamang rungokke, Mang. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa. Nananakal. Nek dawuh Kurawa sesesak penake dhewe. Aku pomo dadi citraksi ngono. Wis tak jotos sikit mau-mau. Mati tenan kowe. Hei, iki dak apa iki? Iki dak apa? Sampean wong gerang ora. Niki citraksi. Kok jotos dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem iki? Antasena kan ponakanku. Penonton iki jogeh kowe ra isin apa? Kowe iki Pak Dene Antasena, Antasena Bayu Wingi Sore kok kalah karo Bayu Wingi Sore. Kowe ra isin. Wah, kula kok biasa. Ra isin. Lah, isin digo melem ilang. Kula niku nek utange melem pun gajenge. Heh, sapa meneh ya? Sing gureng ketok. Ngarep perang kok rambutnya di lurus-lurus ke bar keramas. Oh bar keramas bar keramas obate apa kok rambutnya iso meling-meling fek-fek formula 4 mbak apa? fek-fek formula 4 mbak wira obat batuk tok gue nambah itu mau. Oh iya. Mau saya kan? Antasena. Niku saya kulo golei. Weh. Sesaben bengi kulo ngimpi-impi kepengen adu arep kali Antasena. Di no niki kelakon man. Ayo, nek pancen arep muso nono maju. Non? Maju. Kuku kulo tak mereka tak ketemu karo Antasena. Nek iso tok pateni. Lantus mewan kulo tandane Antasena. Ngopo Pak Deci Traksi? Aku butuh ketemu kowe. Rene. Wah, kelakon kelakon aku merono. Piye ta kowe iki? Kelakon mati dening aku. Ya nek mati nek ora. Ora malah kewirangan. Aku merono Antasena. Rene. Selamat toh? Selamat. Ngomah piye? Ya pengestumu apik, Pak Di. Bapak-bapakmu sehat toh? Sehat. Ibumu urang ayu. Pengestune apik. Sosok syukur. Heeh.
pole mlayu banter banget bleduke nganti kaya ngono ae. Tekan kene kok ming alam-alaman. Antasena? Piye? Mimi minggu sesuk kowe selo ora? Minggu ngarep kuwi. Heeh, heeh. Selo. Ora ana acara? Ra. Neneng nggonku ya. Ngopo? Aku seslametan gawe sumur. Awan po sore, babar magrib. Oh iya. Iya ora kita ngecil-cilian aku ore-ore kae iki gendurenan. Engko bar jam 7 elektron. Oh iya. Iki aku golek penyanyi sing wah. Sejos. Yo ning aku ora seneng ya Pak Dengku, aku nek pas elektron aku tak mulai ya aku tak uyu-uyu ning omah. Ora masalah. Sing penting aku wis ngulemi karo kowe. Iya. Ngono ya? Heeh. Wis penake, nek perlu aja mung kurawa sengkuri jotosi cangkeme. Oh iya. Wis ngono wae, tak tunggu kedatanganmu sesuk Minggu sore. Neneng kasatrianku. Suka-suka parisuka. Iya. Kowe pesen lagu apa? Ora pesen lagu. Iki sing lagi apik anu apa jenenge? Banyuaki, Banyulangit. Banyulangit. Mengko tapi susuke karo kowe. Ya wis, ngatur nuwun Pak Dik. Padha-padha, wis ya, penake ya Antasena. Ya. Kok ora perlu le gelut. Kowe merana mau gelut wong apa? Sing arep gelut sapa? Lah kowe mau sumbar Antasena, aku merana. Nenek kula manut karo sampean Antasena, mamati dening aku tegese niku nantang, ateges gelut. Heeh. Ning kula ora ngemuni Antasena, aku merana. Wigatine ngulemi. Oh. Sesampean selomboten Minggu sore. Acara apa? Gendurenan gawe sumur. Ya selo. Nek selo mang teko, wau Antasena wis tak weling. Antasena kok kowe teko, sengkuni tak kon teko engko jotosana cangkeme. Ngono. Kene mendak kena gajul dasmu kene. Wis senengane ngedung-ngedur wong tuwa. Oh, lha niku nek ana sesampean rekane niku seneng. Ora lah kok kowe lagi do perang apa? Perang entuke apa? Perang itu apa? Antasena niku padha karo anak kula dhewe. Nini kok anake Werkudara adik kula. Mula nek nganti kula wani karo Antasena, ya nek menang, nek kalah apa ora isin? Tuwa kula banget Antasena. Wong tuwa kok kalah karo canom niku nek cara kula rak wirang to. Ha iya. Ora kaya sampean. Isane ming dawuh. Ambo jajal sengkuni iki perang piye? Lah kuku Kurawa kae pateni, kuku Kurawa kae pateni. Iso wae ning paitan cangkem. Mbok jajal tandangi dhewe. Tandangi dhewe. Le tatatatang tekan kono. Bareng kecekel ukarane lagi bali. Mama tandangi dhewe. Orang main ngakon tuh. Akon terus. Sekarang uang kami soalnya ini gue bablasan nih man. Ya wes sudah Arab ngong akon gue. Ngarep akon secara rasa ngundang. Ya. Romansa aku kok Kurawa ki suwe-suwe aku liver li. Ngampet ati, ati ini ora longgar ora ikhlas. Loro. Dul, nun. Rene dul, ajeng adus. Wila demet dul. Rumangsaku Kurawa ki saya suwe saya nyepeleke. Saya suwe saya sakarepe dhewe. Aku ra seneng nek carane kaya ngono kuwi aku sega dadi pengarepe engko rasa adus. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon jotosi aku Kurawa. Muni ora. Ngang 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 ngaku.
rumangsane pada kira. Yo ra, Mbah. Ngoto, Mbah. Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetepi Kurawa tangero lamun Kurawa ngroyok aku ning gandeng tok dawuhi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuh ora, Pakdi? Aku dikon. Dikon karo paman Pati Sengkuni cici traksi kowe mateni ono Antasena. Nek kowe mateni Antasena, kowe Antasena iso mati, kowe entuk hadiah ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan ki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mutar. Halo. Arep wujude kaya ngene ning Pak Deku iki sing paling tak tresnani di antara soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos iki malah wong apik. Mamang rungokke, Mang. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa, nananakal. Nek dawuh Kurawa sesek penake dhewe. Aku pomo dadi citraksi ngono wis tak jotos sikit mau-mau mati dening aku. Citraksi. Aku ora marah yo. Aku diwarah yo. Pate sebaleke. Kuwi ngopo kowe? Kuwi ngopo jotos mak cilik? Sesengit. Gagawane mung doa-doa. Jut saking jengkel jotos sisan. Oh, kon jotos. Dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem we. Antasena kan ponakanku. Wangsane rampun, mur. Padhiake wedi. Aku yo tok padhake wedi. Rumang sesek-sesek. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggep-anggepe kula kudus. Iso doleren ora? Iso doleren ora? Ora iso lan gu karepe dhewe. Mangkelake. Gwen. Asem kalah cepet le tangi aku. Iya ya. Citraksi. Gugu karepe. Wingis-wingis katon le landhep ing trisula omong muka markota le kabaranang omong Antasena piye Pak Dik sing gedhe pangapuramu pancen pambeganing Kurawa.
kuwi kaya mengkono mau nggir ora dadi ngopo. Wong nyatane aku nek dikeroyok karo Kurawa iki janjane ming tak nggo sangu golek keringet. Ora-orane nek aku kalah karo Kurawa. Yo, aku percaya marang kadigdayanmu. Nang engko sik to. Aku kok rada cubriya dene kowe diutus karo wong tuamu, lah kok dadak takon karo Begawan Durna. Nek jane ming tak nggo pawadan, Di. Aku ora mentolo nyawang kahanan negara Ngamarta, mula aku duwe penemu aku tak takon karo pendhita sing ampuh. Sing tak jujuk ya Begawan Durna yang Durning Sukolimo. Antasena, piye? Kowe iki ngopo kok dadak takon karo Begawan Durna? Selagine aku wae ing persasat pendak dina srawung wae yen to babakan kaya mengkono ke aku tipis kapercayanku, yen to ulah kebatinan aku ora percaya karo Begawan Durna. Lah terus kana negara kaya ngono kae piye, Pakde? Pakde kudune iso menggalih. Antasena, Pandhawa kuwi ngedhep piyayi luhur, piyayi pinter tur dasare titis dewa. Sopo? Loh, kok Prabu Ndarawati, wakmu ing Ndarawati. Oh iya ya. Lah iya. Kena ngapa ora masrahke perkara iki marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati? Pasrahno Antasena. Aku percaya. Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna kuwi titis ing Sanghyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandhung katentreman lan kabagyan. Tak kira jagat iki mesti bakal tentrem ayem. Ngamarta bakal pulih kaya wingi uni. Ngono ya, Dik. Iya, yen ngono aku nyuwun pamit. Tak bali nang negara Ngamarta. Tak matur karo Siwa Darma Kusuma yen perkara iki takon masake marang Siwa Ireng. Mengkono luwe becik. Ndang Balya, aja gawe geger negara, ngestina mengko mundak ora prayoga kedadeane. Aku nyuwun pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggir Antasena. Iya, Pak Dikarno Basusena. Antasena nalika semanten nilar negari Ngastina ing ngajab daya-daya kundur marang Mrajeng Amarta. Nah ento gandeng ngene wis papan cerak ginawe ado, papan ado ginawe cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumlaring negari ngatas angin wonten sawening Nalindra Muda ingkang jejuluk Sanata Prabu Ataswara. Nalika semono dinadhep sangganing para wadyabala, datan kantun kilurah togok miwah kilurah bilung. Ingkang tansah caket kalah lenggahing Sang Nata. Katingal gurawalan datan jenak lenggahing Sang Sri Naranata. Awit kapanduk bidoring katresnan. Mila pendhak-pendhak angungrum pendhak-pendhak. Tetembangan sinartan gumuya latah-latah. Dados akan kaget kang sami mulat sanggen para wadyabala kilurah Catugoro tuwin kilurah Sarawita.
kembang popong teratepang rayungan loma lengkung tumalong rumambat wetnya wes semukang mawur raras jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro jejimating tilamsari sawang purnomo cahyamu wenes kamantyan liringmu mandam kamarutan sumbaga anuju prana dedeg mandra rangkung manggu kahariman ora ana wong madon iki keduga bisa ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindraning Prabu Atasworo kaya jaba mung sira wong ayu. Ayo kene. Kene nyaketo kelawan pun Kakang ndak emban ndak pondong ndak bantali asta wong ayu. Oh. Lah kok ngono, Lung? Kecandhak saiki, Gak. Heeh. Mula sinuwun Prabu Atasworo ora kersa paring pangandikan iki jebul gandrung karo Piyai Putri. Ketara ngendikane jejimating tilamsari. Sawang purnama cahyamu wenes kamantian lirimu kandam karmu tanjung prana. Cedhek mandra rangkung manggugah riman. Oh, ya wis. Ha iya. Wong sing jeneng wong tresna iki ya luar biasa ya, Lung. Weh, kandhani kok. Aku ki tau digebuk bojoku mergo turu kok sing tak sebut jenenge wong wedok. Tenan kuwi. Oh, ayo. Hoo to. Wah, ya kaco monggo le turu jejer bojoku. Gek aku nglindur kok Risa ana ya. Terus kaya dimbleki dream aku. Mahe. Lah iya wis. Karang ya wong ki dhewe-dhewe. Ae ayo saking gemesku. Ayo. Aja kok apa jeneng kuwi? Nyebut jenenge. Liwat omahe aku ki bingung kok. Ayo, ayo, saking dinilai tresna. Karena wong tresna iki angel ya, Kak. Iya. Mulane tetembungan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang tan kena tinumbas sarta ngono kae. Iya. Kuwi rasane paling sing gawe urip. Nek sing jeneng wis jodoh, kuwi arepa kepalang ana gunung, kepalang ana samudra, kuwi tetep bakal dadi jodhone. Ning nek muni durung jodhone, arepa wis runtung-runtung rerentengan, kuwi iso dadi jalaran pisahe ya sewu cara. Ngono ya. Iya. Ngono iya kok. Gusti kula atur yemut panjenengan menika nedeng menapa? Lah kok malah gandrung-gandrung kados mekaten. Tobat, tobat. Kepiye nggonku bakal nyondro kelawan kowe yen wong ayumu wae kliwat tukur kaya ngono. Biyo, biyo. Ah, Bathari Sri, Bathari Sri. Netramu mblalak-mblalak. Cium gek, cium gek. Cium tunggulmu kuwi ora. Rekmamu ngandan-andan nganti kaya grojokan irungmu ngrungih lambemu waduh waduh ha ono lambe kok kaya ngono ki sapa sing ora semedhot atine lambemu abang kaya legi-legi ya yen dicokot oh aku lu tenan
lembeamu merak kesimpir riak gajah nguling. Waduh, nyengkir gading semono. Ana wong gandrung ki mripat iso wuta kok. Aku piye long iki long. Aku kok malah bingung. Ora apa-apa, santai wae. Engko ra gustimu eling kowe terus keprok watu togok ora ngelingke. Malah sadae kaya ndombane nyotan manono. Fres. Oh iya. Ni ni non ni non. Kok trutur barang kaya apa wae ora. Ayo. Ayo ndak emban ndak pondong ndak kanthi tak dereke manjing pagulingan leganono brantaning pun kakang leganono brantaning pun kakang Nalendra ing ngatas angin Prabu Atasoro embane kaya dene kumbang ngempengin ngisep sarining puspita bakal tak isep kongsi tuntas tetes sing tirta katresnaning Prabu Atasoro Dewi Sri Gagah trisang kabeh nangguri nangkul kinempet kembet dosang retnaning bawono ong yo si tukang walang ati yo si tukang kutu kering ong mumpung kedaton katon sepi ora ana ingkang sowan. Mumpung kedaton anane ming aku karo Sira Yayi Bathari Sri garwaning pun Kakang Wong Ayu. Ayo tak kanthi manjing pagulingan. Laden ana brantaku. Laden ana katresnaning Prabu Atasoro Bathari Sri. Ayo, ayo tak pondhong Wong Ayu tak pondhong. Tatanan orang ngelingnya karo ratu gustine aku tadi sih tak pondong kowe wet mau nggih kula kula niku nganti bingung sampean nyekeli lambe kula lambe abang kaya legi-legian dicokot anggape sirup piye gak wah wis malah keloro-loro aku digletakke nang peturon bareng ono weruh raiku ditendangi aku nang kono. Sip to? Sip dong kulo mlocot ya ora. Wah, nggugu karepe dhewe panas maning jajalan. Togok, wonten dawuh. Sing gedhe pangapuramu mboten napa-napa ning njing mlene niku gandrung ya gandrung ning dimatke wonge. Kula niki ngap dipun togok kok digandrung sak penake dhewe niku kula niku ajeng emutake wedi nek mboten ngemutke wong panjenengan adengipun kalimput. Diobrak abrik karo Iwang Pikulun Bathari Sri kok togok wonten dawuh nek aku rambi karo Bathari Sri pripun piye lung ayo matur nuwun sewu panjenengan titah mriku dewa utawa widodari monggo wis dijodhokke dhewe-dhewe nek pendhita niku kalendang nek ratu kali putri nuwun sewu nek Nalendra kali putri mboten kok Nalendra kepengin ngangkah widodari niku mboten pantes. Nek dewa karo dewi, nek widodara karo widodari. Niku wis dipercayake dhewe-dhewe. Nek sing jeneng mentok dirabekke wedhus ya ora bakal gelem. Sing jeneng wedhus dirabekke sapi ya ora bakal gelem. Niku bener. Sing gragas niku menungsa. Menungsa niku kalih londo ya gelem. Kalih napa-napa ya gelem, kadang kala wong kendhir wedo didusi. Lah iya ya. Ah iya. Neng rasaku ora iso tentrem yen ora semanding karo Bathari Sri. Mongko dina samengko kabar sing tak tampa. Bathari Sri mapan ana ing pertapan Kapuk Salamba. Mapan ana ing pertapan Kapuk Salamba diayomi dening bapa Begawan Gembung tanpa sirah kok wonten dawuh. Bapa Begawan Gembung tanpa sirah tak suwun nglilakake Bathari Sri dadi garwaning Atasoro.
yen bapa begawan gembung tanpa sirah ora maringake, ora ana panceping wong tuwa karo anak yen perlu bapakku tak waneni dhewe kok. Oh, Pomo di Pomo. Sing jeneng gudho teng alam donya niku Gusti Pati apa kok? Sing jeneng gudho teng alam donya niku werna telu, harta, tahta, wanita. Niku mbebayani. Niku contone yen wis kedalan karo wong wedok ora nyawang bapakne, wis sumbar dhisik. Yen bapakku ora meneke Bathari Sri ora ana tancepe wong tuwa karo anak, yen perlu bapakku tak waneni. Ngelus dada. Dadane dilus. Nah iya. Iya, kok. Sampeyan mboten sah tumut-tumut ditunggu kabare mawon. Pripun kanane Prabu Atiswara? Nggih, ya manut. Tukong, aku seneng lagu iki, Tru. Iki mengingatkan kepada kita wong ki wajib rondo kampung. Urip ning kampung iki kudu apa gotong royong jaga marang kampunge. Iya. Kampungku ya aman saiki, Reng. Kampungku ya aman saiki, Gong. Padha kampungku ya aman. Aku wis ngerti nek kampungmu, kampungku aman. Mergo malinge aku. Oh. Dadi nek malinge rondo sing arep nyolong sapa? Iya ya. Nek ora aman kae jelas aku kritah-kriti. Weh ya. Ya wis ora apa-apa nek ngono. Heeh. Apik tenan iki mau ranu truk. Heeh. Rondo kampung nganggo ditabuhi rancakane. Kentongan imbal tondo rondo kampung. Aja wekayo ayo kanca. Yo cak cak tong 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 dong dong dong. Urung tekan. Mbak aja ora lemba ing panandro kampunge amanyata ada durjana tek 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 dur tek tek saiki wancine nglilir ngaku mesti nglilir aku bojo kowe tak kon nglilir kok kono raup kono aku kono raup sikat gigi kono ayo nggo jagani men aja nganti ana apa jeneng iki maling sing trusupaning satru telik Mangendrajala ingkang marodo saka selasraning garu tru. Waduh, basamu angel ditompok. Aja nganti ana maling sing ndelik arep nyolong marang kayane wong liya. Ngonoe malah kepenak malah para penonton iso nampa marodo saka selasraning garu apa lendut. Ya pancen bener ngono kuwi ya. Kasusan tangan wujud kata-kata saya ngambil banyak ngono itu. Yo. Iki sowan neng dusun kadi sesak. Kadi lobo kadi sesak. Kadi lobo. Yo. Diatur ke tetembangan sing kepenak. Oke. Okay. Yo. Pamundutan birang-birang gong. Ono sing nyuwun lagu lelagon wah ayo dicaosi karang yo sing jeneng seniman iki bisa nglipur penggaling para lenggah para pamirsa ayo ngaturke apa ana pamundutan sinom ketoprak weh ora weh sinom ketoprak heeh sinom nulajune kudomo heeh sing lanang seniman sing ladon dodol bensin iketai kobong aneh-aneh lah bako kini omong wantan jeblai wantan jeblai pak iya ayo nangon aku ya ide neki angel ya terong ngomong ide ki tumra poweng tanah jawi janji sabar aja dah kesusu
awake jembar-jembar, susune lemu-lemu. Ra kualik ta. Gegei. Gegei cukul mlocot ta. Ora ngabur. Ai, karang lemu-lemu tenane. Heeh. Wong ageng ngeksi kanda. Terus apa kek? Apa? Nana. Apa jene? Tulat-tulit, litat-litut. Tulat-tulit. Tulat-tulit kepenaune ne. Ayo ayo, ora ngareng kada ijo mlebu jala. Jaring. Jaring kudu eleng kang peparing. Degane kambel ijo, garine nggo gawe gudeg. Wah. Degane kambel ijo, bejane sing duwe bojo. Bejane sing duwe bojo, waton aja loro. Degane kambel gading, bejane sing iso nyanding. Nanging kudu eling. Eling mang peparing. Arine lemu-lemu. Wis. Wah, antil mutar ora. Sing nyekar sapa? Ah, coba. Mbak Orisa. Ayo, wah, ayo. Kene mau cemberut wae mergo kontraksi bayake iki nek wis mulai arep ganggu mbokne iki. Kadang kala mbokne iki nek wong meteng tiba-tiba mumet, mual. Ya wis ora apa-apa mulane. Golak kancane do iso gojek dheke ngrasake weteng cenut-cenut. Kok bojoku kae lho meteng 4 taun setengah. Ugi sing digembel ya apa? Aku ya gumun e. Wis sangang sasi kon mrisake. Mas iki wis pancine metu kok urung rasa-rasa. Men nengke wae men gedhe ning jero sisan aku. Dadi iso rasa dadak repot. Masangi popok metu ceplok langsung katokan. Wo. Bojong aku nek tangane ngono kuwi sing rekoso meneh rojak aja. Ana jero wis metu untune. Ayo Mbak Orisa. Nuladolaku tama sing lanang seniman sing wedok duduk sumur. Wong wedok kok duduk sumur iki ngapa? Yo. Memanismo. Anu, angu kok anu. Angu. Aku saplai ngombe banyu kesehatan iki lho. Dan suaraku iso seru temenanan, Tru. Iya. Dan iki lho. Iki kudu dikocok ping 15. Aku kira nganti ping 15 ya wis bingung. Oh, kok terus iki sing ngisor iki di iki air minum bioglas. Oh iya to. Heeh, iki nang ngombe iki awake langsung sehat. Penyakit apa-apa iso rontok. Weh, panuwe iso nglothok dhewe. Ata, ya aku wis kepengin melayu lho, Tru. Sabar dong, sabar. Ayo. Jembar, susu nelem, mulem, kong. Ini,
ndak salah kaprah kowe. Janji sabar, aja dege susu sawahe jembar-jembar parine. Mangan pari tok itu namanya cuma empat sehat. Oh. Sempurna kalau dikasih. Loro. Minum ini. Niku berkah sihat. Oh, kae kowe ora ngerti kok kowe. Iki wah wis. Kasihate napa? Wah, warna-warna. Iki iso dienggo wanita hamil ya apik. Ben kuat. Hah? Ora. Ben sehat. Ben sehat kok ben kuat. Kata-katane iki ditata. Sehat karo kuat iki beda. Sehat nek ora kuat, ngrekoso. Kuat nek ora sehat? Heeh. Yang gobah apa? Setengah wae. Heeh. Jalan. Wo, ngapae kowe Kangsi Kangsi Lutat lutit kene ana sing nyuwun lagu neh gong iki nyuwun mijil ketoprak. Wah lara. Mijil kok ketoprak iki nek sak rombongan. Ha iya. Ngece karo bakul gudeg. Iku ngopo gong mboyo. Wis mesakake ora. Nek ya tiboke, nek ya tiboke. Oh. Aja mbegegek. Apa tipeng sinompari joto rondo kampung terus oh jadi ki mau mijil ketoprak ya terus anem bang opo go anem bang opo sing ngurung nyuara rai kali lagi anem bang opo nyuwun anu kulo dipun paringi apa jadi ki apa kayak terus apa lah kurang ngerti kok ngono apa kae terus apa to kowe iki ngelambari nadane piye engko tak bedheke apa lagune lah apa meng lar bedhek apa kuwi apa-apa iso aku lali nadane sik tau tak pikir kowe ngapa kowe iki nembang kok ai ai. Wah, aku anggere muni wancine nembangane iki lali kabeh dan error. Anu kuwi jenenge iki apa jenenge iki? Ramku. Waduh. Ram ki apa? Nyuwun langgam. Udo, buyung. Hah? Buyung, buyung. Buyung. Ngawur, he? Apa? Tak enteni mawon nggih. Oh, iya, apik, heeh. Kowe ngenteni nanti kowe? Perapatan. Oh iya, heeh, perapatan Gose. Aku nganggo klambi abang.
Kuwi lho sing tau tak apusi sing ngrebab kuwi. Ate wartel. Kula mengke ngagem klambi abang mang tunggu teng prapatan gose. Nanti jam 11 turu neng nggon becak. Ambok nganti modar nek teko wong sing SMS aku. Yo. Belok barang. Ngenteni, Pak. Tak ngenteni napa tak anteni? Ngenteni, Pak. Eh, sakaremu, sakaremu. Ngenteni ya padha wae, tak anteni ya padha. Nek ngenteni kowe ngenteni aku, nek tak anteni aku ngenteni kowe. Meng ngono kuwi kok istilahe. Tak anteni selamu. Ngenteni. Ngenteni. Mbok tulung tutuk ndase kuwi. Main semaput gak uwes. Ora ono apa-apa. Iya. Iya. Ya. Kangen ku tanpa u. Iki lho, Truk. Cakepane kangenku tanpa rupa. Upama. Upama apa rupa? Upama rupa. Tangan tanpa rupa sing dikangeni apa? Weh, ayo ana liyane. Mong sliramu kang dadi. Rada ra seneng aku iki. Ngopo? Nganggo mong sirahmu. Sliramu, sirahmu dengkulmu mocek pula. Kupinge iki sok didandake. Dalange ati. Anggonku ngembu nongko. Bagonge bosok. Sliramu tansah leledo. Ngeledo ya apa cacro artinya truk? Bebedo. Sliramu tansah bebedo. Oh, ngeledo. Itu tembungnya pirang-pirang nek Jawa iku. Ngelingono rikolo. Rikolo ki apa truk? Rikolo ki nalikane. Red color. Red color kok red color. Kolore nganggo red. Ande ya. Dina ke pungko. Kepungkur, kawuri, kawuri kepungkur, pungkur mburi. Oh, seneng aku. Oh, asa. Sliramu nate ngendika. Sliramu kowe. Tresno lair trusing batin. Sing aku tak senengi kerake tresno lair trusing batin. Batin. Kok bathi ora tresno kok mung arep bathi wae. Iya. Tak ngenteni apa tak anteni? Tak anteni. Karyane pepundenku ya babe. Waduh. Ki mantep Sudarsono. Ya coba kaya ngapa? Aku ngenteni tekamu. Yeah.
Bisoyo apa? Ulo. Ulo ora karo welut. Ning ulo iki mengandung bisa. Mula kelengelit welut bisa saobomo. Kowe ora apal ya ora sang ngandani terus. Aku nek welut bisa iki gelang alit iki ali-ali. Welut bisa iki ulo. Dadi ulo mlebu ali-ali. Tak dugang sisan tak tu. Tugang dindut. Kendangane pancen ngono kuwi. Ya iya. Ning biasane iki latihane nganggo mandek e. Tak tu dindang dindut tak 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 tak. Dindang dindut. Lali sing ngendang. Menawa pikirane kok kan kekebahan pikiran. Ayo. Ayo nganu mikir gending iki gending kae gending kono gending kana. Dadi ya kekebakan pikirane. Yo gentenan sing terakhir saiki dienggo gong. Heeh. Sapa? Prastiwi ya gong. Heeh, Prastiwi dienggo gong.
Tutuk sirahe banter batu yang mesake kok ora ngaturke apa Bu Prastiwi. Prastiwi gokong pokor. Prastiwi wae ndak ora apik Prastiwi iki nek nembang apik. Ya. Aku njaluk Bu Prastiwi nembang ning sing anu tembange bocah-bocah. Oh iya. Sing iso ditembange bocah-bocah. Kembang rame. Rame kok rame. Ah modal lah golek catetan men ora ben saiki genti sing enom sing tua genti nembang cara enom. Iya. Ben nengke wae ya yo. Soalnya iki bukune dikaei kaca. Didai halaman nek cara biyen-biyen jenenge kaca, kaca pira ngono kuwi halaman dadi ora. Ora dicampur-campur catetan tetembangan kok dicampur karo blanjan. Iya. Mun nek karo malam ning dang-dang tung-tung-tung-tung-tung-tung brambang sekilo. Ayo. Malah kleru lemo. Kowe ngau kacamata. Ayo wis ben ra apa-apa. Nunggak semi karo sing ngeterke. Ngeterke nganggo riben ya. 176 men, men 176. Ben lah apa-apa nang kowe.